Ya nesu. Nesu. Sepurane. Wis to, sepurane. Kanca dhewe lho. Matane bocah iki. Idone tenan iki bocah iki kocrok ya. Kowe nek gak tak idoni ra menjiwai kowe. Enek sapa? Wih, Kowe iki nyeluk bintang tamu apa tukang ojek to jane? nyeluk aku Yuk kok kita sambut ada siapa lagi kalau Lah bukan iso contoh si cantik Eka. cantik opo? Eka uget-uget yo cantik. Yuk kita sambut ada miniatur sinden. Kowe ape Wih mama dadi bojoku. Wih anak-anak ciri-ciri. Ayah. Ora dientekno garangan wedi. Lho. Kuwi anak pitik tapi ya dintek garangan. Yo kita sambut Eka. Yo. Diumbare batune nek entek mati dhewe. Mau anggap motor Tamiya to piye batu. Ora nek papan kok kuk. Lha iki jenenge wis menjiwai. Dadi Dik. Wis dak-dik. Iki lek teng mriki daerah kene jan sekitar. Aku lagi bintang tamune iki merasa gede dhuwur ndak iki. Perkarane? Perkarane? Musuh sakmene. Kok Dik? Sampeyan. Kok mah? Hah? Nyinden iki. Pak Sutopo, ngucapnya apa? Tanggap ayo. Kowe aja gawe nesu. Kowe aja gawe nesune Mbak Eka lho kowe. Saya mencicil ke kucing. Kucing nek disentri ayo melili. Omonganmu sugeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Cak Dodo. Terus pundi pawartosipun panjenengan? Pangestunipun tansah pinaringan baik-baik saja. Panjenengan pripun? Saya juga sehat. Oh iya piye kok sansaya ganteng. Sampeyan yo santoyo ayu lho, Dik. Makasih. Wilujeng dalu Pak Kang. Wilujeng dalu Nduk Eka. Iya, awake dhewe suwe kangen ora petuk ya. Iya, Dik. Petuk ning kene ngene Pak Topo. Pak Topo ya wis Pangestune awake dhewe iso bareng-bareng lak ya ngono to. Iya, Dik. Kangen-kangenan karo keluarga ageng kene. Iya, Dik. Anggep ae iki donya awake dhewe wong loro. Tak ae lho. Sing ning sanding awake dhewe wis anggap tekek apa-apa ngono lak. Aja tekek to, Dik. Lah apa? Julung-julung. Julung-julung kuwi bangsane. Setrekane ndi Dik? Golek cetek. Sebetulnya cetekane mbok anggap apa to kowe iki? Selamat malam Mbak Eka. Dadi awake dhewe ning kene iki ngucap syukur pokoke ya, Dik. Pangestumu kudu ngucapke syukur karo Gusti ingkang karya jagat. Leres, Ya Dik. matur nuwun karo panjenengane Pak Topo Pak karo Topo. Bu Suminten. Iya, Dik. Wis kuwi mini suda putrane Mbak Lela karo Kantene Mbak Mas Lela Lukiana. Mas Iwan. Iwan Kyai Prasetyo. Penganten kok ya jodoh. Jodoh serasi. Bojo nang donya jodoh ana ing swarga Swarga besok. nggih, Dadi nggih, pasangan leres. sing serasi. Pasangan. Nggih, awet lah. Awake dhewe Wilujeng dalu Mbak. Sugeng rawon. Wong awakmu lak ya Soto. Kudu tak masak piyayi kaya ngene kok. Hei. Piye, Dik? Piye, Dik? aku rumangsaku jagongan karo kowe kok pating printing rumangsaku. Sampeyan kan ngerti dhewe, nek wong berpasang-pasangan Wong loro. telu kuwi Heeh. setan. Wah, layak awake dhewe jagongan pating printing gitu. Sampeyan teng prindi? Iya. Jembarok. Heeh. Sampeyan dicedhake karo iblis neraka jin setan perayan. Bentuke kaya ngono ning kono enak. Sampeyan ngerti bentuke kaya apa? Kaya piye? Kae dik sawangen kaya kae. Yen wedi pisan bocah. Masa kaya ngene kok diarani jam iblis ngene lho. Gak pantes ya. Pacane kaya salep 88 kok iso kaya
Iki kanggo koreng depan. Ora apa-apa tapi kan mengobati. Monggo Pak Obati Tiwi. apa? Piye, Dik? Kabare? Sehat ya? Yo ngene iki lho. Sehat pangestumu. Lah ngono, iki ngucapin nama nganten lho, iki nganten. Lah, Saiki sing nama ngomong- kita karo mah wis dienggo wong akeh. Liyane ayo. Sing ngomong ning kene arep bayanan sapa? Kene kene mantenan. Lho lah iya, sampean kita omongi ngantene Mbak Lela, Mas Iwan. Dadak mbok omongi apa aku ora roh aku ning kene yo ditimbali Pak Kangko. Pak Kangko mau wis ngendikan suwe awet sore teko sakmene. Mosok aku dadak mbok kandhani apa aku maksamu aku budek. Apa pentek? Dadi Kentek napas. Ngomong ki diatur, omong sadik tarik napas. oh nganggo tarik napas. Aja Iya. gegeran ning kene sing penting dadi siji. Urung donga napa to kalih Pak Sutopo Buminten. Ngono ya, sing penting aku urung donga ning Iya, kene ya. Melu ndedonga. Heeh, bareng Muga-muga Mbak Lela karo panjenengane Mas manten sapa? Iwan Fales. Iwan Fales piye? Iwan Prasetyo. Karo Mas Iwan Prasetyo dadi jodoh sejati. Amin. Sejatining jodoh ora ana sing misahake kejaba mau. Amin. Amin ya robbal Pak Kangko. alamin. Kalem. Kula nek nyawang wong loro iki kok malah kaya anu ulang cah SD modele. Kok piye to? Padha cilik-cilik. Anjen iki ora dagelan karo sinden. Lah piye? Iki bonsai. Jajal wong loro tak siapno. Siap, Truk. Aku karo iki Mas. Iya to, wong jenenge cah SD kok. Mbok karo kono to Mas karo awakmu ben untuk memperbaiki keturunan Mbak Lela karo Mas Iwan kan yo padha dhuwur-dhuwure. Oh memperbaiki keturunan kok karo kene. Lah piye? Ya sing liyane. Lah Ya kene apa teko nggon? Lho, kok ora teko omonganmu sing nggon bener. malah Maksudmu gede piye? dhuwur lho. Maksudmu piye ra teko nggon? Wis engko tak waya. WA di WA. Oh gak dijlentrenan ning kene tenan, aku pikiranku wis elek iki. Apa? Lah Dik, ora teko nggon maksudmu apa? Masuk dadak jelasne dadak. Lah piye? Netes banyu neng mangkok Ya. pelawak lemu jenenge dodo. Terus Banyu nggo ngombe pitik awake lemu cilik. Asem ya iki. Abiku dikenano kowe. awake lemu Awake lemu, Cilik. kowe ape ngomong anuku cilik ngono to? Tabuk kowe iki. Apa? Kowe berarti kowe rek ngenyek aku padha karo ngenyek kiai kene. Iye. Kowe ape ngomong nek wong lemu kuwi anune cilik ngono to? Lho aja ngaku malah padha ngerti. Malah padha ngerti to. Pripun to Pak Kangko? Netes banyu neng mangkok pelawak lemu jenenge dodo. Banyu nggo ngombe pitik awake lemu cilik. Karek sing hehehe ya apa? iki atine cilik. Matine cilik wong yo awakmu ke aku pas karo ning ndek kita berdua ke. Iya. Tak goleki ra temu-temu lho. Malah dicekakno. Ya tunggale. Ora Mas Dodok lak panjenengan lak yo ngasto guru to. Guru. Sibuk. Aku ora ketemu tak goleki ora temu-temu. Oh, tak kira goleki apa no. Yo cilik ku mau lho Mas. Lah iya. Iki yo gur gaweng ngono tok kok. Wong iki didelok kok iringan umpama plong wis blas rene apa-apa. Bayangno lah Ora angen-angen. apa-apa ngecek aku ora masalah. Sementing bojoku ayu. Bojoku ayu. Bojone ayu. Ayo akhirnya WA aku bolak-balik ra tak langgati. WA piye? Ya karo kowe iki intine ra puas karo kowe. Aja bong-bong. Ora pas ki to critane. Aku ya ape ngomong asu ira wektu aku. Aja kene cek kire kae ya. Mas Dodok bojone ayu. Ayu Aku ta? ndek ngi sowan rono to. Lho iya ta? Iya, bojone gedhe, dhuwur, putih, lemu, kimplah-kimplah, sikile papat. Apa? Kae sapae. Sapae. Ning ngarep omah kae ta. Iya. Iki kete wong wis ora salah ngene. Ora. Ora wis. Lah situ disiapno apa ora? Arep kok siapke apa ora? Aku kan kene kaya ketok serasi, jaremu. Ya. Siapke apa ora? Nyapa kok ngendo bojoku sapi bareng. Ora, lha kayak sikil papat ke lungguh kursi. Ya. Lungguh dengklek. Siap, Bruk. Bapak Sutomo, Bruk. Hormat. Sing digawe. Hormat. Kae sing kono kupinge budhek to piye to? Ya, hormat. Hormat ki ngene. Lah, tegak, Grek. Tegak, medun. Iya. Eka uget-uget ya, khusus Eka. Kok undut-undut. Kok uget-uget cangkeme. Iki omong kegeden pipi. Eka uget-uget. Maju satu langkah, jalan. Mundur satu langkah, jalan. Nama siapa? Saya Eka uget-uget. Rumahnya mana? Siap, Sragen. Sragen. Usia berapa? 27 tahun. Siap. Yang berikutnya?
Sragen. Urung, kok Sragen pertanyaanku ra kuwi. Nama siapa? Komet, Pak. Rumah mana? Bojonegoro. Istri berapa? Satu no. Anak berapa? 2, Pak. Istri berapa? Apa Nama nih? istri berapa? Betul deh. Betul betul. Ngomong apa deh? Kayak aku lo cerdas ngene ndang Kamu cepet. murid yang tidak punya IQ kamu ya. Budek kamu termasuk. Contoh ini anak pinter, cerdas, kupingnya juga jernih. Baleni Mas. Nama siapa? Saya Eka Prihatini sih. Rumahnya mana? Sragen. Usia berapa? Babu 7 tahun. Luar biasa, cakep. Komet. Komet, Pak. Nama? Komet mau. Rumahnya mana? Bojonegoro. Rumah anak istrinya berapa? 1, Anaknya berapa? 2. Istrinya siapa? Hah? Oh, kupingnya kebuntan, kupingnya. Lah kok lah ngono tok. Loh, nek wong sehat jasmani rohani, apapun pendengarannya harus jelas. Lah kowe jajal. Siapa? Siap, Bra? Nama istrimu siapa? Istri saya, Siti. Rumahnya mana? Betul ada Pak? Anak berapa? Anak dua Pak. Yang satu masih SMP, yang satu masih SD. Anak saya suka tamasya Pak. Biasa tamasya kemana-mana suka. Makanya suka udang Pak. Udang laut yang ada itu enak sekali Pak. Kepiting juga suka Pak. Kok kene ra cetha kok kono Lah yo jelas. cerdas. Jenenge kuping usul. Kuping usul dene. Ayo nembang wong loro. Moh, Kowe gandrung-gandrungan karo wong loro. Mosok karo kene. Ora apa-apa. kono ape atur tembang dhewe sik kok. Ayo nembang dhewe sik. Pak Topo nak urung krungu iki bawa. Ya. Iso turu. Yo kancanono. Ya, Kayak dhewe dening streamingan ngono lho. oke. Kowe kaya lungguh ning kursi modele kok iso. Yo nek pamane karo wedoke digandeng di ngrum-ngrum apa Nah, di digandeng. kalau tangane sing apik ngono. Tangan ngendi tangan? Iki lho tangan mbok kira tremos. Kaya sekelan cingkir. Wong kowe iki yo jaraki Mbak Eka terus to, Met. Aku seneng kok dhek nak nesu. Ayo mlaku jajal mlaku. Alah, aku Laku. Hah? Engko betul tak takoki. Ora. Action tebundi ngono. Ora. Gak. Jajal awake dhewe nek mlaku wong-wong piye nek nyawang awake dhewe ngono. Ben awake dhewe Mbak bisa Eka. dalem. Badhe teng pundi? Mbak Batang. Ya ta. Aku nek takoki ngono. Tahu delok ning YouTube Pak ya. Aku tak ndelok YouTube. Mesti nek gak batang ngono mbak kulkas. Ya wis aku jajal nek dicondro piye takoki. Mbak Eka badhe teng pundi? Iya. Mbak Eka, badhe nyuntine mbae. Lah keploro. Aku yo loro. Gendeng. Iya ndang, yo ndang. Tembang untuk Pak Sutomo apa Kak? Maksud apa? Wonten pamulutan saking Pak Topo. Ah. Bu Suminten tepatipun nyuwun gubuk asmara. Ah. Lajeng Podang kuning. podang kuning. Udang kuning. Setunggal melih napa? Gerejakan. Mboten. Ah ngono kok nganggo anu lah YouTube akeh lho. Hehe, ya ora iki khusus live. Oh, Nah, saking gubuk asmara podang kuning sesideman. Oh ya. Oh, Menika. sesedeman. Nggih, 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 cocok. nggih. Iki cara Gubuk asmara sih. Nggih. Bareng no. Ora secara spontanitas kowe sinden akademis. Ya. Kagem sinten? Ya kagem temanten napa kagem Pak Sutomo napa kagem Bu Suminten. Nggih. Spontanitas. Ayo. Sinten niku Iya. ngagem tasma katon lugu. Pak Topo Asmanyo. Topo asmanya, heeh. Yen mesem tan juarei. Mugi-mugi tansah manggih bagya mulya. Sampeyan kok iso Mbak Eka iki? Tanpa maca lho iki. Go anu Go Buminten. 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 Heeh. Sinten niku? Pinten kok? Bu Suminten. Sinten niku? Buminten. Piyaine lenggah pundi lho? Anu pun Pun anu nggih mlebet. gantos. Sampun mlebet katon ayu. Lebu kok ketok ayu ya apa? Lah mau kan petuk ning jaba wis ah. Lebu bareng iso teh. Golek pangan Met. Iya. Mlebu kan ya Iki lho. saka jaba terus Iki lho. menjero to. Nggih wong ayu. Katon lebu, katon ayu ngono ya. Mlebu metu. Lah bar mlebu ku nek metune. Oh iya. Kan Buminten asmanyo. Dasar lugu tur ya cantik. Ya,
Ibu minten dasar sugih tur ya lomo. Pas Wulan Sukone pas. Ini jenis sinden akademisi. Luar biasa. Gawe secara spontanitas. Diteteske nggih, Pak. Ayang-ayang nggih. Isik ya. Ijek kok. Kagem sinten pelih? Kanggo manten no. Manten. Manten iki penting. Intine penting manten. Mesti sinten iku neh. Iya to. Kan cakepane kuwi kok. Oh iya. Cakapane kuwi. Mugi hayu. Beda neh. Mbak Mas manten mangge hayu. Mbak Lela Mas Iwan dadi jodoh kang sejati. Amin. Mugi-mugi tansah manggih jaya mulya. Pas. Ayo ganti komen saiki gawe tembang ini iki spontanitas. Ayo. Kagem sapa? Apa para tamu Pak Lurah nama kagem sinten? Ya sinten-sinten kena. Para tamu. Heeh, para tamu ganti. Para tamu. Para Bayi Bu Warai. gamelan Para tamu. iso ya Mas. Wah, apik suarane. Nyuarani maratuane minggat kok. Apik iki. Nggo pinarak kang sekeca. Tiba U. Arek kedua iki Sekeca lho. Kula namung ndonga. Pinter. Pinter. Aku dhewe gumun. Apik. Apik lho kuwi. Mugi kathah rezeki. Apik. Ya Ben. Kowe kok nesunan nyapa to? Iki tegese gemes ngono lho, Mas. Ora sak kakek ngomong wayahmu. Ayo ditembangke mawon nggih, Mbak. Lah sekeri dhewe urung. Isih keri dhewe. Sekeri urung. Nano. Nano. Nano iya. Oh. Aku mari disetrum kene lho. Dadi Iki dituntun kok angel men to. Mugya sedaya bahagia mulya. Pas. Apik. Apik lho kok ya iso pas. Lah gudel ya wis. Tembangke Pak. Gudeg. Tembangke Pak. Gudeg. Ayo nembang Mbak. Nembang wis usum. Pun dintosi kalih sedaya ingkang kawuh. Ayo nembang. Lah kowe mbok cara apa ngono iki? Setong tak golek-golek guru. Sampe nanti. Wis ta nek ngono ae. Tangkune guri lho. Olah catatan apa? Utang tok adek. Ayo Mbak, nembang. Dalu menika ugi insyaallah dipun rampung Mbak Lurah Teguhan. Oh nggih. Mbak Lurah Teguhan nih. Nggih matur nuwun Mbak Lurah. Nggih, Pak Supriyono Lurah Teguhan ingkang kala wingi nggih. Tindak wonten ing gubuk kula insyaallah nimbali kula kanthi kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Wayangan Jing napa, tanggal 21 Agustus. Oh. Wonten daleme Mbah Lurah. Mbak Lurah. Nggih, Mbah Lurah. Bintang tamu. Teguhan. Mboten. Oh mboten. Ra nganggo bintang tamu. Udan terus iki. Kowe tak dongamu elek. Ora ndongakno aku lho ngono. Ayo. Kalsanipun wayangan nyel. Nyel, nggih. Jane kok marep bayar bintang tamu iki kuat ning rasane wayangan. Nggih. Pancen keremenan tiyang niku benten-benten. Benten-benten. Enten sing pengin klasikan, enten sing enten bintang tamune. Heeh. Ning tanggal pinten ta niku? Tanggal 21 Agustus. Terus iki. Kagak udan nek. Kok mbodonge terus awakmu ndengi pas rawuhke ya Mas. Kudune nek bintang tamune ya. Iya, no. Pas awakmu rawuhke ya nyatane ya. Ah, yo kae yo nomen kok kae. Telu iki mumput. Kaya pokoke nganggo bintang tamu jane umpama orane ya rugi. Lho, Sing sing rugi rugi sapa? sapa? Awake dhewe lho. Ora Ya padha tanggapan. ae gak usah. Monggo Mbak Eka. Nggih. Ya digarap bantut ya. Digarap gecul sik ngolek dangdute jaipo. Buka celuk nduk, Kak. Nggih. Esuk. Gubuk Asmara. Oh, Gebang Asmara ya. Yen li. Ya, ayo. Yen liwat
Yo. sampun lenggah wonten ngajeng. Enjih menika piyayine Bu Suminten. Wilujeng dalu Bu Suminten. Bu Suminten. Wes, aku kudu gawe. Angger wis temu dalane kok terus kowe iki kok iso. Ben lali kene lho. Baik kangge. Dalam gitu diteruske. Cadetan sajroning
sampun diaturaken. Pokoke sing diaturke lelagone pamundhut saka Pak Bu Minten lan Pak Topo. Nggih. Ana podang kuning, ana sesideman. Sesideman. Mau gubuk akalak. Nggih. Sampun. Dibantu kali Sinden Dujo Laras Indonesia. Oh nggih, Pak. Tambahin iki. Mbak Retno Jongpe karo Mayang Anjarsari. Ayo. Ayo yang. Iki. Tenang mawon Mbak Eka. Pripun? Infone saking Pak Sutopo. Nggih. Niki limbukan diperpanjang Dugi. mangke ngantos dugi sak jegleke listrik. Lho kok iso. Nek dereng jeglek dereng rampung niki limbukane. Lah engko terus wayangan. Mulane ayo pelan-pelan golek sing Lakone engko terus piye? lakone Pelan-pelan. gendang. Wow. Cak Komet. Dalam. Kuwi sindenku sing paling manja ya kuwi sing mau cekel kuwi. Niki. Sing paling imut-imut nggih, Pak. Paling imut-imut karo amit-amit. Amit-amit. Serati maju kene. Ya kene. Para pamirsa kersanipun ngertos sedaya niki le. Kaya ngono lho, mau karo aku saiki karo kae. Beda. Beda. Kuwi lho jenenge wong lanang bulus Nah ya. ngono jenenge bulus kuwi ora setia. Bulus rawa. Bulus. Iya kok ya anu selamat. Kamu enggak punya bojo sendiri? Aku karo sapa? Anu wis tongko tak Mayang karo Pak Tahan bae kan. Nah ngene tak nang tengah ya. Ane tengah. Ngono. Oh loro kanggo komet Bagi kabeh, loro ya, Pak. Mak ya. Iya. Ora apa-apa. Oh alah ya wis ben. Awake dhewe siji kanggo selawat. Selawase. Oleh siji sak klep. Sak klep Pingko anak-anak. manggep apa sak Ya klep. klep kompo. Lah aku tak rada ogol ya ra. Selamat malam sayang. Selamat malam ayang. Oh, lolo bocah kaya. Anu pun malam napa dereng? Belum. Belum kok tak bilang nggih. Bilang, tapi dari Oh kok kene. Oh, lolo Mas Pran. Oh aku ngerti bojone ora bangsane menungso, bangsane manuk ya dadi loloh nggo. Iya kuwi jenenge Mesra. ayang kamu Iya, kok iya, enggak sayang. dijulang? Kamu juga belum makan? Belum. Nanti tak bilang ya. Iya. Sayang aku pengen makan. Makan nanti kita keluar. Ora enak ya ini bakul kroto. Ora enak. Lah anggap bojoku manuk kok iso. Dasare kelecikane kuwi. Ora Bojoku gede dhuwur ngene mampu memberikan aku jajan. Yo ayang ya. Gede dhuwur mbok kowe rabi gapura. Ngono malah gede dhuwur nah. Dek Eka. Iya sayang. Gak usah didengerin apa kata tetangga. Terus gimana? Kamu pengen makan apa sayang? Aku pengen makan itu dong, yang di kota itu spaghetti. Spaghetti. Iya dong. Oh yang di kota itu. Aku rasa nganggo tai itu. Aku ngomong kaya kowe lho. Yang di kota itu. Kota titik itu. Oh makanya Mau omongnya ra nganggo titik kok. Sayang kamu jangan keliru. Iya. Nanti dicoto sama bekicot gosong itu. begitu Sayang. Enggak, aku itu pengen spaghetti. Kita kan jalan-jalan nanti. Iya Nanti kan? kamu tak belikan motor ya. Iya. Motor listrik. Loh, komentar monster listrik yang terbaru ya. Iya dong. Apa gue nyetrum? Nyetrum tangganya itu kan. Iya. Lo kan bojomu rusi lo kan bojo iya, loro. kamu Terus kowe nek ngalami piye bojo loro? Eh? Nek ngalami piye? Itu jadwal toh. Dijatah piye? Kene Senin Selasa Rebo. Lah terus? Kene Kamis Jumat Setu. Lah minggune. Minggu ya prai. Itu loh yang kok bojonya dua, Iya. taruh tengah digading, kayak orang stroke ya. Itu enggak stroke lagi sayang. Apa? Itu orang lumpuh. Lah iya. Alah padunya kamu kemiren. Padunya. Besok kok padunya. Ya Sayang coba. kamu tahu enggak? Iya. Kemarin tuh telinga aku sakit. Sakit. Iya. Budek kuwi. Enggak. Tuh. Menang. Kuping lo. Kamu sudah. Ternyata setelah aku periksakan ke dokter, Kenapa? ternyata sudah seminggu aku enggak mendengar kabarmu. Lah. Sayang, Sayang, Iya, aku kemarin juga mataku sakit. Oh, PC menawa tadi. Sing lanang kocok. Sing lanang kocok iki. enggak mesra, enggak Agak mesra. jelas. Kayak Agak buruk. Kowe kira mesra, kamu diam aja. Kamu diam. Pakai kaki. Kenapa? Ada bojo kok tembok ya. Matanya kenapa? Sakit, tak periksakan juga. Ternyata aku udah sebulan nggak melihat kamu. Aja. Sebulan Ya kok enggak, iso? sebulan enggak melihat bojone digondol lesing ngono Iya. Sayang, Sayang, kamu apanya yang sakit sayang? Aku yang sakit ini. Apa? Ini loh. Mana? Ini loh yang di sini. Ini Masa toh. kamu enggak lihat? Anyang-anyangan dong. Tapok iki. Kilo ben ngomong dhewe kok anyang-anyangan iki. Kuwi terusnya piye Aku aku ya, sakit Pak? perut ayangku. Terus kamu
periksakan. Iya. Ternyata kenapa Sudah saya? ada benih cinta di hatiku dan kamu. So sweet sangareo. Sarange yo. Tak kira sakit perut ki murus. Perkara Urung roh kowe iki lho. Kepabis. Sudah bisa cinta kita sudah tertanam. Sayang, kamu Iya, tahu nggak? Tahu. Urung. Enggak. Lho ki duka nok tahu kabeh. Apa sih kamu wong pacarku apa gimana aku lo tahu. Piye? aku nggak masalah punya pasangan kecil. Terus Nanti saya sambung sampai bongkotan ya. masamu pacarmu bongkotan pring kok disambung. Kamu tahu nggak sayang? Iya, apa Kenapa sayang? air sama minyak itu nggak bisa bersatu? Ya ora iso to. Ra iso ta. Goblok aman wae ya ora iso goblok Ngono ya ora. kedadak teko. Minyak. Apa meneh wis Apa iso kowe? bakal galak. Iso ya ora mungkin iso ngono kuwi. Tukang kebas gabah meneng sik gino to. Oke, gapae nesu lho. Suami kita Bar bekecot gambang. Wis suwe kurang-kurang. Sayang, kamu nggak usah marah. Walaupun kamu seperti jimbong. Jimbong itu. ada- Seperti jumbleng ora. Lagi malah nemen iki jumbleng ki. Kuwi nggon pengakirane. Sayang, Iya sayang. kamu itu saya ibaratkan sebagai bintang Iya, yang ada di langit. sebab Aku sebagai bulan, Iya. kita akan bersatu selama-lamanya. amin Kita lihat sayang. ke bawah, Iya. lihat rosokan itu, Mm-mm. kita bleki dari atas. Oh, gitu. Penyet teh. Janji tresno jroning ati. Lho kaya ngene iki lho. Lintang-lintang kang dadi seksi. Kaya ngene. Tapi kandang asmara. Gusti kula paringa usada. enak banget sayang. Enak banget aku puas banget sayang. Aku puas. Kalau jam segini itu musik disco enak. Enak banget. Oh, alah yang Bojoku. Rembulan Ayo joget. wayah wengi nambahi nasing ati iki. Aduh, diskonya enak banget ini. Ngendi Gusti kula. Hop hop. Ayang, ayo kita tilik tonggo kita. Sepertinya kelebon gurem, ayang. Ayo kita tilik. Iki jenenge wong budaya, wong seni. Krungu Budaya. musike kayak ngono jogete semangat. Aku ya bisa ngurem. Siapa yang tahu, siapa yang mau. Terus sing Meh mati. Sing lanang kaya blender meneng. Ono sing ngerti. Ra mudeng. Ora ora udah ora iso ngene-ngene. Ayu Oh, iki lagu nganggo lagu Jawa. tresna. Isone ming kuwi Kanggo sono apa ki? Isomu meng wong ayu terus ganti lagu. Kan ra wedi karo aku. Ya ora aku kan duwe bojo iki Satrio Pinilih. Bojo kaya stemper kok mbok pamerno nduk. Tempel. Lanjutkan sayang, lagumu suaramu bagus, wong ayu terus gimana? Wong ayu. Lalu kancane udah lali lagu musik kuwi ya. Wong apalno. Lagu. Wah, kere. Kamu tak kayak lagu sing modern malah lagu kuwi. Ngopo awak dhewe pian kepatho. Oh, kalah beton. Loro tok Nangire ati iki sing dirembuk. Suara kamu bagus sayang. Kabeh Enak. kuwi ora banget sayang. Radio Republik Solo. Enak banget sayang. cari wong tuamu Icik wetone ora Ah, pangku sayang, yo yo. Ketok asale saka telo. Mata ngantuk iku tambane apa? Ya salam. Nek bojo loro Piye, Mas? penak awake. Ya penak kok, Mas. Asing kene awan dek, Banjur aku. asing kene bengi. Ayo, penak banget.
Sayang. Iya sayang. Adek sik sayang. Kenapa? Cengkul-kul ninu. Asam urate kumat. Ayo jaluk panggung ngono kuwi ya Mbak. Ayo. Nek pancene wong lanang sembodo, bojone ya kudune dipangku. Lah nek aku kan penak cekel-cek diputer. Iya. Terus dipangku Pangku set. set. Loro piye polamu? Dah. Loro piye? Kamu jangan nyepelein suami aku dong. Apa iso? Lihat dulu, selebel. Iki bakul apa to iki? Kilo. Piye nek mangku? Apa iso? Kok sikile ndek kok iki? Enak ta lho. Enak ta. Komet dino ki awake apik. Ngadeg. Kenapa? Apa? Apane sing ngadeg? Kowe ngadeg kok. Ngadeg apa? Sing ngadeg apa? Ora aku mau ngangkon ngadeg apa? Loro. Papa, seandainya malam-malam Ya. aku pengen dok asin tapi nggak ada yang jualan gimana Papa? Tak kaweno dhewe. Iso kowe gawe ndok asin. Papa itu loh makan dok. Aku juga pengen mie dong. Alah kuwi ndoke ra duwe. Duwe ya andenge otak. Duwe rajek. Paling sak podo pilus piro. Malah nemen pilus barang sak padha pilus. Ya carane dikompresor. Tenang sayang, nanti setiap pagi Iya. akan aku treatment kamu. Carane piye? Akan aku kom dengan lengok lentik sayang. Alah, ora asin yo kileng-kileng adek. Kok lengok Tenang lentek. sayang. Ayo nembang sayang. Yo. Ya. Di tengah. Ya. Sesi deman ya. Sesideman pamundutan saking Buminten. Buminten. Engko dipinangkani Wis tangane rasa gandengan kok. Ora iso lho tresno Sabaya Pati lho. Tresno sejati kok yo. Sing wedo yo ngetek kae iki kok sok. Bojomu kok gak iso ngene iki to, Bes? Aku bojomu ki lho. Gak iso, gak cakup tanganku. Jajal sik, jajal dhisik. Oh, alah. Tekan ora. Lah yo gur teko jentikan tok kene kok. Mola ijolno wae bojomu. Ijolno wae. Saduken ae. Lah yo. Gundungno wae wi. Kang bojomu koyo combe suwe-suwe Kang. Ora apa-apa pancene yo wong kowe geger tok ngono kok. Geger tok piye kene yo enak wae. Ngawur bojoku lho. Saling mencintai. Kowe kok gak ndek guru to? Lah, aku sadar. Ah, mesra. Enggak sayang. Nek aku ora duwe gulu nek kowe sikilmu kecendekan. Ditunggu pegatannya ya. Terus lihatlah suamiku gulunya panjang sekali seperti Gliwo, gliwo. Iya. Ini baru gulu. Delok Oke. gulune panjang Urung bojone. gulu sing liya. Sayang. Iya Tenang. sih, iya. Kita hari ini pasti menang. Ini baru gulu. Ini baru gulu yang Emang iya, ada yang kan? lebih panjang lagi? Oh. Ono ngene. Loh, Kamu nyanyi boleh menang, apapun boleh menang. Tapi kalau satu ini, kamu tidak akan pasti menang. apa? Saya buktikan sayang. Piye sayang? Buktikan sayang. Alah. Iki ngopo mon? Ora kuat. Dan Ora kita mesra. Ora kaya wong arep ngeterkan apa sih aduh. Buktekno ayang. Colne. Lah. Lah. Mantep. Ya ta? Mantep. Kurang suwe jane. Bojoku griyengan. Sayang, Dalam. rupamu kok kaya tremos. Sama kamu. Lah kowe yo pangka kuat wong kono sak kresek kok. Ya kowe. Ya. Ayo jawab piye? Kamu berani, kamu bisa kamu. Jenenge wong tresno ki ora kurang cara. Piye? Mbak Yu? Heeh. Piye? Iso Yen kowe nglakoni ra kaya aku kuat, mau. Mas. Iso Yen kowe nglakoni. ora kuat. Kowe Iya. kuat ora? Loro yo ora kuat. Yo santai to. Santai. Santai piye to? Oh, sing wedok Nek mereka- masalah gendong iki aja, gak usah gendong-gendongan ra. Aja guyon kaya ngene. Rasakno kowe. Yes. Bojo loro yo ngono kuwi Yes. rasakno kowe. Sesuk nganggo apa ki? Tresno. Lah nyapa? Blengse iki. Lah krasamu piye? Rokok. Sing kono gak apa-apa, sing iki lho. Sing iki piye? Bayu ngene iki piye? Ayang-ayang. Kaya kowe ora sopan ya. Lah dok asenmu aman po.
Aman aman, iki nek gak tak kenal suwi soalnya reaksi. Kayak aku loh yang ora tahu kayak ngono. Lah apa? Yo ora duwe bojoku ki. Wis ora nyampe apa-apa. Lah iya. Ki bojo tapi sengkuni gitu. Maksudnya apa? Ayo, ora duwe. pinangkani sengkuni. Di kayak ngono ku. Apa? Sesedeman. Ya. Sesideman. Ayo. Prostasno sesideman. Ya. Luweh becik patenono timbang perpisahan. Dangdut, Bro.
Catur kantos tunggal pamundhutipun Bu Minten. Bu Minten. Nggih menika podang kuning ya Kak ya? Nggih. Podang kuning ya. Tasik anu pamrutane kirang podang kuning mawon nggih. Heeh. Nggih saking Bu Minten nggih. Sing ana nembang anu Wiwi. Ya Wiwi. Irnawati. Ya. Butuhe karo Mbak Tita mau wis, sing urung Bu Wiwi Irnawati. Men dikancani anu sisan. Si Umi Habibah, mergo biyen sempat mencuat jenenge lewat podang kuning. Oh, ngono. Ya. Iki lagi anu Mas komen karo Mas Dodo. Pripun Pak? Umi iki lagi sibuk dengan KKN mula sing arang-arang tanggapan. Nggih nggih nggih. Oh. Wis mugi-mugi Disibukkan lancar. dengan kuliahe. Kedang melih skripsi beres wis lulus Ya, langsung lulus. rabi. Awakmu kok roh rutene to? Rute. Rute iki kaya map rute kok iso. Selamat malam. Mana ning sirahku kok kira mic apa piye? Modele kok cedak kaya mic ngono Iki lho. katen bat. Sing Mbak Umi sing niki Kula. tasik KKN. Nggih, Tebuti? Pak. Ten Jemawa Boyolali. Boyolali. Ngerti Mas awakmu? Boyolali apal kula. Sebelah pundi Boyolali? Wis to aja diomong-omongke engko dareki sombong ya ra. Ya, ya. Boyolali nggih. Boyolali. Sekolah sing dhuwur aja mikir apa-apa dhisik, sing penting karir. Oh, ngoten. Heeh. Nggih. Ngono aja kaya Mbak iki. Lah piye to? Iki biyen lagi iso nembang bawa siji wae gegarane wong agak rabi mbi anak loro. Akhire suarane kaya ngono. Ora diopeni ya ta? Suaramu diopeni sing apik. Lah iki tak openane. Kemeruh kemisit. Ngopeni rondo kowe men. Lah piye ta, Pak? Awake dhewe kudu perhatian karo rondo sapa sing golekno, ya ta? Lah ya ngono Mas ya. Tenan. Hah? Tenan. Sik to. Ditantang awake. Masalahnya pegawai negeri. Anu gara-gara sering tanggapan karo Pak Kangko, kula dipindah sak niki, Pak. Pimpinane. Mboten teng Dinas Pendidikan. Lah terus Dinas Peternakan kula sak niki. Bagian penyuluh, Pak. Penyuluh kalih niku meneliti Penelitian apa, Met? telek. Dadi piye amri telek iki dadi pupuk supaya Berarti cepat. kumpulanmu karo Redong. Aku lagi ngerti loh. Mas Kornet iki bae nganu. Komet, untu. Kornet. Oh, spaghetti. PNS. Iki angkatan, Mbak. Oh, angkatan. Nggih, naungane teng pendidikan. Oh, PNS ya Mas ya. Oh. Penitipan sepeda apa? Sepeda ontel. Enggak penak ta iki kok. Ora PNS pegawai negeri. Lah, Iki Mbak Wiwi, iki Dik Umi. ya wis ngerti kok ya. Monggo ngatur. ya digarap Rongi Rama ya Cak Komet. Nggih. Sepisan dangdut ingkang angka kalih digarap Samboyo. Samboyo. Nah, Oh, iki. Di Umi Yo. Samboyo. Sinden lek tesik lugu ngeten iki lho, Pak. Domongi kok. Wis ra patek polah meneng wae ngono. Ah, iya. Mulane ngene iki ya diajari to, Met, dicedhaki piye. Apa enek bedane to Mas? Nyapa? Nek lugu karo ora iki apa ketok disawang. Ketok to lho, kok sampean wis ra lugu meneng. Lah aku piye ngopo? tek lugune karek buyar kabeh lek sampean iki. Cara dipasang di apa sawang kuwi piye? Sawangno wong wedok sing wis kendel sampean. Maksudnya jangkae ombo. Lah niki jangkae cek cedhek-cedhek ya. Apik nggo bojo. Ya apik to, nggo daringan apik. Cirine piye? Ya primpen wonge meneng insyaallah kuwi diparingi pira wae disimpen ditabung. Tanggaku kan menenge bisu. Diomongi kok angel meneng. Ayo, diaturke podang kuning. Ayo, coba. Kaya apa? Diaturke. Yuk, monggo Mas Guru. Gugu siap-siap. Yuk. Mas Tarno, Tania Jaya yang ada di Jakarta. Podang kuningmu Mas, Celorot. Sampai jumpa di Jakarta tanggal 8 Agustus.
Koryo. Matur suwun, cak komet cak dodok Mbak Eka. Nggih.